Kebareng kawula Pendeta Pradita Noviantoro saking GKJ Gundang Winangun Klasis Klaten Barat badhe ngaturaken renungan kanthi irah-irahan kawicaksanan sing asale saka swarga. Waosanipun kapethik saking Yakobus 3 ayat 17. Yakobus 3 ayat 17 ingkang mekaten. Balik kawicaksanan kang saka ngaluhur iku kang dhisik dhewe murni, sabanjure demen rukun, alus ing budi, bangun turut, sugih kawelasan, sarta awuh kabecikan, ora ilon-ilonen, sarta ora lamis. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, Rasul Yakobus melehake tiang-tiang ingkang nganggep dirinipun pinter lan wicaksana. Panjenengane ngendika bilih kawicaksanan ingkang sejati boten namung ketingal saking anggenipun pinter ngendika, nanging saking kabecikan ing gesangipun. Rasul Yakobus ndesaken kawicaksanan ingkang saking Gusti menika asipat murni, ngudi karukunan, andhap asor, kebak ing katresnan lan boten lamis. Lan sedaya menika perlu dipun wujudaken kanthi tumindak ingkang nyata, boten namung dipun ngendikaken kemawon. Kawicaksanan ingkang saking donya asring kenging pengaruh kawontenaning manah ingkang boten murni kadosta raos melik, dengki lan kapentingan pribadi. Kawicaksanan ingkang adhedhasar kapinteran pribadi menika saged dadosaken cencongkrahan, kawontenan ribut lan ngasilaken woh ingkang pait. Nanging kawicaksanan saking Gusti menika paring katentreman, ayem lan raos nyawiji. Menika ndadosaken kabecikan ing gesang menika tansah sumrambah lan babar kapinganing dhateng tiyang ingkang ing sakiwa tengenipun. Sumangga kita tansah ngubati kawicaksanan ingkang saking Gusti kanthi ngestokaken lan nindakaken dawuhipun Gusti. Supados saben putusan, saben tembung lan saben tumindak kita menika saged dhatengaken tentreman lan kasainan sanes pasulayan. Mugi gesang kita dados panglimbang tumrap kawicaksanan sejati, boten saking buku nanging saking Gusti. Ojo mung pinter, nanging dados tiyang wicaksana tinuntun dening sabdanipun Gusti. Amin.